Jan, Pak Janoto. Yo Angel sama dek ini. Cuman kalian itu wakilnya. Bapak Ibu, cuman ngatek Pak Waluyo. Buatan apa-apa pun jenengan ngatek. Nalika semanten Bapak Waluyo matur kula senajan wonten ati kula niki ngapunten gampil lek jenengan utawi Pak Waluyo matur kula ewuh masalah kula niki omahe nyelempit adur. Nah, lek kula mriki niki kadosipun biasa. Niki to Pak Dalang aku ora tau bentuk. Nah, niku boten usah kula cerita. Mriki niki kula niki pun bolak-balik nggih. Tapi MC manten, MC manten lek ruwatan taksih wonten mriki kalih sampai pintu niki ruwatan wonten mriki. Pak Waluyo nelpon kula mriki. Lajeng niku tujuan utaminipun nggih niki wau Bocah Sukerto. Lah wujude Bocah Sukerto niki napa? Niki Pak Waluyo kula ken tumbas ayam. Ayam niku gesange wonten daratan. Dadi uripe nang daratan. Sak dina eker-eker golek pangan gak prei-prei. Karo Pak Waluyo ditunggu digawe sarana utawi syarat Bocah Sukerto. Sing nandhang Sukerto ne Mas Angel. Anakku Angel. Pramila sampean katuran nyekseni sampun ngantos wonten kang agih tanpa perkara. Sebab napa Pak Waluyo niki sakniki Bocah Sukerto wujude ayam, wujude kewan kang gesang wonten ing daratan mbok menawa Nduk Angel niki mantun nampi Daud suci malah dadi wong kang pitunjul oleh kersane Gusti. Amin mboten Pak? Amin. Mari didadekne manten mongko Daud suci saking Dita Rama Dita malah kasubadan kegawane pinaringan slamet. Rono rene paribasane munggah mudhun di Pujarjo wis ora ana alangan sebab Pak Waluyo wis guwak syarate guwak ayam kewan sing dina urip nang kono ya pedhok pitik nang kene ya pedhok pitik nang alas ya pedhok pitik nek ana apa-apa leh pitulungane pitik tur ya wis ora bakal ana apa-apa. Jenengan sejeni Pak nggih. Sineksenan danyan Kang Baureco Kang Murgowasiso Pujarjo, sineksenan Mbah Puji Kang Bedah Kerawang Pujarjo, sampun boten wonten alangan satunggal punapa anak Mas Utara Ani Mas Angel kalis sambi kala sak laminipun gesang saha Pak Waluyo sawarga kanthi waosan sineksenan dening Gusti Allah Bapa ingkang wonten jagi. Buatan apa-apa pun jadi saman kayak ini kono Pak saman raka kober nganu kono wis kayak ini sapa kono lah niki Pak Ibu tuwe adik nika Pak Waluyo tumbas peksi utawa manuk nggih. Lah manuk niku uripe bendina apa mibur golek pangan leren mudhun golek pangan wis kriwang tekan dindi. Pak Waluyo sawarga Mbah Angel Nduk Angel sing anggenipun petaran wis ora kinaya apa ya wis nandi wae kok menawa purnane gati mari nampa Daud suci malah nyambut gawe niki munggah rono ning kono ning bayarane 3.000 umpamane bayarane do akeh 15 juta sak bulan ngono malah kebeneran to ya. Nah pramila sineksenan panjenengan sami sampun mantos wonten kang agih tanpa perkara dalu niki Pak Waluyo Bocah Sukerto
kanthi waosan surat dirodane ketebur dening pangastuti sinenjaran Allah Bapa yang di surga. Lek niki Pak Waluyo niki pun dua niki mengke sampean jauh tolong Sinoman ken nyemplungaken teng Lepen pokoknya kali sing ana banyune. Nah pokoknya sing ana banyune ora apa-apa masih di ngarep kene sing penting ana banyune mili. Nah ana banyune mili sing bakal urip. Nah Bapak Ibu niki Pak Waluyo bekas sekataing Durgama Bucal Sukerto arupi satu kewan toya tegese iwak ya iwak ibu aku wis ndelok pokoke iwak sing penggawean iku nang banyu sing uripe nang banyu bendina golek pangan nang banyu. Pramila penuwunipun Bapak Waluyo wonten mriki mbok menawa anakku utawi nduk Angel iki nyambut gawene malah nyebrang kali paribasane ngasile gede wis ora ana sengkala banyu sebab dalu niki Senin Pahing niki Pak Waluyo Bucal Sukerto satu kewan toya. Jenengan sedaya nggih kanthi waosan Jaya-jaya Wijayati Teka Jaya kang aku pakarti napa Suradira dayane ketebur dening pangastuti pikantuk seksi saking Tuhan Allah Bapa yang di surga. Niki sing nyepeng piringe untuk Angel. Nah, Pak Waluyo sing batel. Bapak Ibu pamirsa para lenggah menika kadang-kadang kawula kang setya tunggu derek nekseni dumateng Pak Waluyo kenipun manggugati. Nalika semanten dintenipun nggih kula boten emut mangke mengko kirang langkung 3 sasi nggih Pak Nistanto nggih. 3 bulanan nggih. 3 sasi menika Pak Waluyo kalih kula kalih Pak Nistanto menika ditudak-tudik petak-pitung babagan niki. Unek-uneke Pak Waluyo niki sakniki sampun dipun wekdal luari bathuk kupat luar. Pramila sineksenan Mbah Puji kang bedah Kerawang Bumi Pujarjo kang Bawursa Bumi Pujarjo kampung Watu mriki ugi sineksenan panjenenganipun ingkang wonten swargi Tuhan Allah Bapa yang di surga. Bapak Ibu panjenengan kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhen ingkang tanpa upami anggenipun derek nyekseni dumateng Pak Waluyo anggenipun anggerakipun Sekar Cepopo Mulya artosipun menika Muli Petri Kang Putri inggih menika Dimas Ayu Angel pramila salajengipun menika kawula badhe asus-asus kedap mawon menika kadang-kadang badhe derek menika madosi Mbak langsung nggih. Lho kok tidak lah jadi kok bisa kono langsung nggih pun cekap Pak Waluyo Dimas Ayu Angel dilepas saya nggih mangke nggih. Kalau emas pokok emas-masak dilepas mulai saniki nggih gawe sing jajak matur sebaru jenengan pada priyen Pak Waluyo. Oh cah cilik kok maksud iki. Iki Bapak Ibu katuran pinaran lenggah rumiyin ayo tak balik nang MC-ne. Mana lo?